Gawe apa neh ki? Acara tok. Ote-ote, guys. Rewang lagi membuat ote-ote utawa rompiang. Rompiang. Wong merah kene iki rompiang nek Rompiang lho. Kok kuning mak warnane? ya. Iki aduh. Ati tepe di. Pati piye-piye? Ote-ote. Pelas. Suwen lakon. Nah, pelas nah ya. Ote-ote ora kampenan. Lah apa jenenge? Nyinaone ya wis ABC wis apal ya wis. Nanti karene. Yo tapi disnaune Nduk. Yang apa ngomong keben-ben Memang wis mateng, Mbak Wakir ah. Pas sampean bahasa gedhek, Mbak. Hah? Pi, mbok sulap. Kapan aku? Cah kene kok. Jadi kudratre niki lah, Mbah. Ya. Iki pitung dinane sak apa niki? Malam? Malam Kamis. Kuwi aku juga ana banyu. Rewang banyu rob, ketaprak jempar ah. Pelayannya bajune ning ndi kowe nah. Oh ya. Karane sama sehat juga. Karane kok saiki Bokonge ning kulon, Mbah. Rom iki yo mendarat yo iki Rom. Aku nek nganggo dingklek ora iso. mare dingklek mare yo bokong pap linteng. Ora lah nek wacan nek kanjong ngebar almah yo gendeken neh. Ora Dingklek linteng. ngene. Ngobrol njajali sapa ora? Aku goblok iso ana Ngobrol nggodek. nek kena. Ngecek lambe detok awak dhewe temandang. Aja ora gawe kok. Rusak. Ya iya lah iki mesti rusak le. Kok gelem aku. Jangan ndaplak jebula nambah nyekek kuwi. Tek kuning kayak apa, Mbak? Kuning penuh lho. Tempe lho. Tidak deh sore. Ini yo pun ya kok dino. Tak neng. Ote-ote. Aja udan ya Allah. Ote-ote ae. Ngontane Aris dalam. Nanti gede-gede ora. Ya apene wong ngaji, apene wong ewong tamune lek kene berteko kabeh nek ora udan. Ya mau aku kok. Rezekine apik, Mak. Sarno saiki kok. Sarno kok balik. Ini kan mulo sama jadi Anu, Mbah. Wis sak dongake, Mbah. Karena kanggo marek-marek kok. Ini aja diwalik. Saiki ra anu Kaya paten bareng apa-apa kita plung diukur-ukuran kata lemak. surat di Ati loro ngeyel. anu. Apa, Mbah? Lek surat iwak ku yo ngono kuwi iwak. Joko lho, Mbah. Pulau wis diurut Bojone diwalik. meninggal ya, Mbah. Apa mak kowe? Umure mak kang suwe aku. Tolong pre. Ora kaya komplikasi lek. Mur ya kene. Kabeh Ya kene. ora manggon ora. Dan nek kecing apa tak siram ora kecing kok. Ya kuwi kan terus piring kae. He mangan nek manuk wah. Aku mau ngapa walah aku Kenceng kok nih. Sakjane mlayu kula. Ngulon. balik bundu, Pak. Angger ape budal rene ndi iya iya mak ya. Apa ku dulu iki Bandung iki piye, Pak? Piye, Bara? Ngono to iki Jarono. Dadi guys. Sik. Peteng-peteng pemirsa. Orang menduan ae. Orang menduan lagi iki nutupno sing sisa kan eman. Kanthi dolone nang kulkas. Tempene aman ya. Enggak anu. Enggak, temene jas. Terus tepung-tepung juga ya tepung dek ini. Nganu cek di sisono blok guys. Iki kan entek Neng. tepung jladren. Gundung ya. Cemar gugup terus nek adan ku lho gugup. Iya, kok tapi kok nek gak anu ana digoreng. Tak kancing. Ora dok kok. Anak angin. Ya, enggak apa-apa ya. Heeh. Herbu kondi. Oh, bulan. Mbak Lipah, Mbak banget ini. Tak komentar ah mang. Yo yo Mbak. Aku mlaku. Walah mengora mbek aku. Sampai dinah. Di kemi base. Baru kemi. Walah. Tapi kasih udan. Wis ditambah anu kok. Tambak sapa? Tambah bakul tambak. Burung tua. Lah, jane dipadani ngene lho.
Nang ngilisi Nek mendoan ki nyat. bugal-bugal. Aku iki Mbak Dik. Nganu ndure. Piye? Yang ini. Ngene iki nek bakal terus diwalik mak nek wis nyemplung. Iya, sik. Ini nang rumah. Ini sekali hotel toplok. Wis diwalik jan mak sirene. Nek mendoan. Nang ngene iki urung-urung Dim. Den. Iki kemana sih kon? Kontenan. Oh, mana iki bikin Piye? bikin goreng-goreng komersial sampai Sakbari. piye tak jeneng karo onggo. Aku dik mang tak kon mejeti wawan mak kentel. Yo. Mau minyak ora? Tak blaburi kabeh sak gulu-guluku. Aku nek posel ya ngono kae. Ini biar kan jualan Mbah Wis tak Rom. syuting. Wis. Dia aku jangan. Laren, sesuk neh. Wis akeh lek kuwi lek. Lah. Lah. Kalau wong wis teko? Wis teko kalau. Assalamualaikum. Aku kualan. Ide lek engkas assalamualaikum lho. Kei lombok. Iso lare aweh wae kok malah wong ngaji tok. Ora lare. Tambah kula. Kok tok kang landi wae. Ini rong lare iki. Malang kono malang rene. Yo mbok. Lan nandur Udah apa? musuhin ini ki ya. Iya, ngene iki nek semakin dalu ya semakin jos, Ding. Ya ya. Kowe bojo nganggo kanggone. Rom, apa? Bojo kan. Lho. Bojo apa? Ada tinggo karo. Nah. Besok deh. Ini tak ngarang. Wis banyak. Kok gosong lho, Mbah? Sing cilik, Mbah. Cilik barang, Mbah. Ora jenenge. Nah, sabar. Sabar. Tomat ana lebar. Sabar. Oh, tak kei wong. Ngene iki nek marai renyahne dikeki tepung apa maizen ah? Ya. Oh, adone tak anu aku lo ana mbah tuwek. Lho, napa sare nek? Eneng. Ndang incip, Cing. Ndang incip. Aku dek mau ngape gak rene, Cing. Awakku kosol tekan mijeti. Bojoku terus rene. Wis mari. Eneng. Udah tak diri sih. Jos. Apa yang bagian lagi? Mbah, diceluk Fitri lho. Sapa? Hah? Dikira nang banyu asin. Aku ora ono dikenali kok. Ya nane nang gendel. Lemah buka wis kok. Nang gendel to nang gendel saiki 1000. Adon tuh. Tuh. Wis kresek. Mau langsung numpak ning gone piring kok nayo, rasa kacan ada. Dikekno di taman jebot ya, jebot dikokno. Piye Rom Jani? Bagaimana rasanya? Udah ngincipi. Ya coba, coba. Gede-gede api-api. Oh. Enak, Mbah? Jos, nganggo lombok. Nah, Ini berabati deh ya. jos, Mbah. Mungkin Jawa berabati. Mantap. Kok tandurin nek. Kok matur sapa kerja lah wong oleh duwe aku. Anake aku matur. Aku matur. Lan aku yantur piyai Yanor. Piantun. Anake lah. Mbah tempe, Mbah. Tempe sore. Tapi kok rumah tempe separuh. Ngono dopesno ya. Ya. Oplosan, Mbah. Ya iyalah. Oplosan. Oplosan. Jadi tempene tak Wah. cicipi nak perang.
nanti kerdengi. Ah. Ayo ting, titip itu ting. Bisa. Lek ndang iso kriuk-kriuk ki. Iya, iki. Kebalik aku. Bu, nang cip-cip ya. Iya kurang serep ora tak ada none. Ada berapa? Sini. Iya, iya. Ini oplosan Bu. Kenapa dia mau? Oplosan. Tak kira lipat duit aku padahal. Tempenya mateng. Wes, sapa Fitri sapa ngi? Dicampur sari ini karo sikat. Seripa, lipat bedodol maksudnya. Tanda ya. Kasih tutan kok. Ora situ dodol. Dan. Kasih dodol tadi. Saiki duit aku. Bener apa ora ngono iki? Kok entek ndek. Kasih juga Mantap iki. Rambut akan nek. Lanjut guys, tak lanjut nama ya. Suwi apa ya kak kok? Wis pagi ya. Terus mau kontane mae. Turu ki ya. Mara-mara wis subuhan lho. Alhamdulillah cek diparingi sehat ya. Sekarang anak setengah turu penak. Yang ini guys aku nek pagi rupane gedek pilek kan. Wis yo guys yo mae pamit gimana tak konten aku sakno wonge binti anu guys. Ben semangat dalam konten diwang tak wangi guys opo. Apa ora budal? Aku ndek sore kabeh ora budal, aku kesel. Heeh. Berarti picet bojoku terus budal. Wis ya guys ya. Mbak Deni pamit ya. Iki lho. Guluku iki lho guys, teng ora iso. Ini. Nek raya iso resik ya. Dulu yang mekadal ini. Wes ya, Mbak Deni. Apa Mbak Deni pamit kan? Mae petang nganggo konten berikutnya. Wis matur nuwun muga-muga acarane tahlilane Bano ya berjalan lancar sampai 7 hari. Terus berikutnya bakal di tahlilin di Surabaya guys. Wis Mbak Deni pamit. Mae pamit ya. Channel 5 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.